tur kelingan jroning ati sak pecahe bumi kadung koyo ngene saiki piye karepe malam mirengake manis pembukane kok pahit tiba burine malang nyelake ambang pamujiku muga-muga ra ana rupeda sakungkure nggonmu lunga ora kandha-kandha kusumane ati dewa kang ati-ati mung tekomu bisa gawe tentreme atiku Yo merapat Mas Ade sudah keluar giginya. Kadung koyo ngene saiki piye karepe malah mirengake manis pembukane kok pahit tiba burine malah nyelage kusumaning ati dolayo kata anti-anti mung tekomu bisa gawe tentreme atiku biyen nate janji tak ugepi ora bakal lali tur kelingan jroning ati sak pecahe ayo Bu sing semangat ayo Bu manis pembukane kok pahit tiba burine malah nyelake Alhamdulillah akhirnya keluar juga ya Mas Andes. Di Miki, ya Miki. Cek. Piye, Met?
Ora apa-apa sing oleh cebrik ya cebrik, Bu. Sip. Niku pancen jatahe. Niku pancen garu Aja do sawah. meri. Liyane aja do meri. Wis ibuke wis cilik dewek, wis oleh nggon ludrugan. Ora apa-apa. Encak-encing. Ora apa-apa menandakan Ora semangat. Semangat. Iki menandakan biasanya cok nandur sawah, Met. Lanjut. Nandur ning sawah, Met. Ayo, salam sik, Met. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki sepisan iki, Met. Lan apa? Awak dhewe suwane ana ning kene. Heeh, Ning desa ndi, Met? Niki desa pundi? Ndi? Anu, Ngalian. Lihat. Eh? Pun Bu. Aja sok kapok we. Eh, bojo siji bingung bojo semene oke son latak dhewe. Kayak bongko kuwi. Alhamdulillah, Met. J. Iki acarane apa kudu ngerti. Acarane niki pernikahan. Sapa sing bojo? Sing bojo lanang karo wedok. Rasah video-video iki. Mas Mas sinten? Wisnu kalian? Mbak Lina. Nggih. Sapa? Mbak Langge. Didongake, Met. J. Muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Allahumma. Amin. Nggih. Bu, sampean ki joget mondolan. Boten. Ngarepe mriko kok madhep mriki kabeh. Oh, nonton kene. Ah, mbok ning jaba. Mbok nasan joget, Bu. Lah, ya wis. Karuan. Awak dhewe iki wis Lanjut. ketoke arek pindah barang ora nyandak. Ora nyandak, ya wis nek Wis dibetah-betah. pasrah. Nggih. Iki Ikhlas. iki Ikhlas lahir batin. Bot pindah ya adoh, Met. ora sida, Bu. Ora sida. Padahal ngono kok Lah. saged. Piye? Oh nggih, nggih. Ya, tak arek ditomboki Ibu 3 juta. Iki serius kowe ora pindah nang sida. Ora sida ora nyandak lek. Tenan iki. Awet iki lho. Hah? Tenan. Ayo ke delok wektune. Dilan aku tak santai aku. Ya, ya wis saiki dirodat sik wae. Nggih, nggih. Heeh. Ayo, Bu. Ayo, ibu-ibu, mari mriko. Ibuke sing nomor 3 saka kanan. Ibu Tulkimah. jenenge sapa? Ibu Tulkimah. Ngawur kowe. Tulkimah. Kok iso ngerti tulkimah barang. Jenenge Sinten? abang mo. Sinten, Bu? Ibu sinten? Oh, Sah. ibu. Ibu Oh. asah-asah. Sahrini napa sinten? Ibu sah agak maju. Biar Oh, biar enggak oke. cerot-cerot itu. Heeh, niku celanane rada diunjukkan. Ya, itu nanti enggak melotrok. Heeh. Ya. Orang Ibu ngundai, itu mangke. udah lama itu udah tidak menjangan. Ya basamu kok kakean campur aduk malah Ya, saiki dirodat apa lek, Rut? Oke. diwaca. Biasanya apa? Ya, ayo. Oh, nontolan nggih. Anu. Usumaning ati, Ora. ayo bro kanca. Rukune Islam, rukune Islam ya dikulimo. Sahadat teluru. Asik. Terus. Ayo, iki lek ki ana datane mburi, Met. Endi? Jebulane lek Sukinah urung mangan roti. Oh alah ya ampun. Sukinah wingi laundrine ping 3 urung dibayar. Ya ampun. Ya ampun. Tempene. Ya ampun. Ayo wis, ayo. Yo. Ayo. Lek gemik di. Monggo. Malah dikeleki. Ayo bro konco ngawal rura rukun Islam yo iku liya sahadat loro rukun kesiji bisa siro kelawan ngaji Kalune bayar zakat Ing poso ana ing bulan Ramadan
dari namanya Jawi. Kalau agami nama Islami. Kok kok iso ora pas piye to iki lagune iki? Iya. Loh, cik, cik. Oh. Oh, sapa Ibu Wulan kok jenenge Bu Wulan kuwi. Loh. Sing siji Bunita kae. Mat. Apa? Ibu iya. Ambo kanca tumi ngono. Selip. Nek njok bare milu, biar kan salah bingung. Aku lupa. Aku milu iki piye? Piye? Milu guyu kowe. Ayo, sing paling apik mburi dhewek, Met. Ibu iki. Iya. Iya, edan ki pancen galak, Met. Iki jenenge Butuwa, iki ngene iki. Lah, yes. Lah, be. Ayo, Met. Diajari kamu ya. Kamu di situ aja. Tengah, ya. Iya. Diamput kok, Met ya. Met. Dia, Met, dirungakkan kupingnya. Marep anak kamu. Ya, dirungake. Aba-aba dari saya. Gose. Dirungake, dirungake aba-abane. Sap, gerak. Ayo, dicek, Met. Dicek, Met. Ayo. Adan barang gose. Sik Des, adzan asar. Sik istirahat sedilit. Istirahat di tempat gerak. Wis, apa iki? Arek langsung rodate. Nyamen. Semprit 10.000 jane. Des. Semprit. Mas Rut Semprit, koyo Gus. Koyo Gus iki lho. Ayo ki. J, pripun iki? Semprit sih, semprit. Semprit Yo. aku iso. Iki juga duwite, karena dhewek wis gagal. Ora meneh. Cukup. Ayo. Meneh 10.000 ping sepisan. Pisan. Wis pindho 10.000. Tambahi meneh, Met. Kok 2.000 berarti dikelongi lambene. Apa duwite? Ya. Tambahi meneh. Lane.
Rano, ibu-ibu endi ibu-ibu? Ayo. Ayo. Ram. Oke. Oleh ora, Met? Oleh ora? Gak enek. Iya. Ya wis, tak sing nyanyi nyong ya. Nyong kae lah. Ya, ya. Ayo. Biasa nih. Di. Ayo. Padang rembulan ning pelataran saya gugah ati kang kasmaran wanci wis wangi sangsaya sepi saya kegawa sunge ngati kanggo sliramu sing tak tresnani. Selamat datang Pak Bos. Siap ya. Liwat angin sore titip kangen ning ati don pangapurane durung bisa nemoni asun slirane gelem sabar ngenteni percaya sayang aku ra bakal lali kangen aku kangen sliramu rindu aku pengen ketemu padang rembulan ning pelataran saya bukan ati kang kasmaran ya Wanci wis wengi sangsaya sepi saya ketua sunge adi tasun slirane gelem sabar ngenteni percaya sayang aku ra bakal lali kangen aku kangen sliramu rindu aku pengen ketemu ya padang rembulan ing pelataran saya bukan ati kang kasmaran wanci wis wangi sangsaya sepi saya kegawa sunge ati padang rembulan ing pelataran saya buka ati kang kasmaran wanci wis wangi sangsaya sepi saya ketua sunge adi akan sliramu sing tak tresnani
pindah kono to. Ya wis pindah kono udah. Apik ta jule ya. Apik ya, Apik ya, Mas? apik. Rodan teh. Apa to iki? Catetane apa iki? Robiku. Ya. Cek. Wah. Robiku asali akawi wenang Robiku asali akawi wenang Kita mung sunah Nulungi mari sembahyang Kita mung sunah nulungi mari sembahyang Nulungi mari sembahyang Rabiku asale agawe menang Rabiku asale agawe menang Kinar mung sunah nulungi bareng sembahyang Kinar mung sunah nulungi bareng sembahyang Nulungi bareng sembahyang Napa? Mafailatun mafailatun mafai Assalamun alayka ya minal anbiya ilaihi Failatun mafai Salamun alaika minal anbiya ilaihi Failatun mafai Assalamun alaika minal anbiya ilaihi Assalamun alayka ya minal Assalamun alayka ya minal anbiya ilaihi Yeah. Ayan Iki le marah-marah le wektune ra nyandak apa piye iki asine iki? iya no karepe lak ya arep double to. Iyalah his. Yo, nek apa meneh? Liyane ora kudu ku yo lagune kok apa arepan. Request enten sing request boten ibu-ibu? Puspitono lho. Ya, nyok. Sik kok sik tondas ki lho. Sing Ibu-ibu iki njaluk wajib pisan kas po. Oh, kon wajib meneh kok. ayo riko ke pito? Ya Irfani ngono. Langsung ya Irfani ya. Kok oh. Ketuane ya ora nyiapke kok. Ditoto sik, yo. Ya. Ya Irfani ronce kembang. Wakine mukir kumilan ojo sira menga mitur dawe pangeran. Ya Irfani ronce kembang Wangine mukir kumilan ojo sira menga mitur dawe
sekeca urip sira ning alam donya kowe kuwi ora kena semoyo sekeca urip sira ning alam donya kowe kuwi ora kena semoyo. Piye, Des? Piye kuwi napa kuwi? Aduh keblengkang aduh. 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 Salah. Ampun Bu. Kuwi ndek anak nang omah ndek anak pira kowe? 5. Belum. Barep kabeh? 5 kok barep kabeh. Sik tak pikir. Barep kabeh ki yo kepiye kuwi? Ana wedhus. Yalah wis. Piye? Lho nuwun. Kepiye, Des? Malah kerokan yalah ya Allah. Ono wae kok. Siap, gerak. Mundur sithik gerak. Ora sok ngakali ibu-ibu kowe iki. Wis iki lagune Rondo Teles. Wis minta nolo. Ayo. Rene. Yo wis minta nolo Mas Royan. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai yang kau tahu, rembulan dan sumunar yekseni tresno kang tuwuh tanono liya mung sira wong ayu. Sapa sing nyanyi? Riko. Wanodya ayu tapa gambar arome kusuma mulat lang broto agawe sengseme nolo esuk mulih pahit padu. Linti nyawa dejavu dasar lecir kuning aku karasa tresnaku gambaro tanku jiwa katon memati sekar bakar lampal latiri noce katon dinelo jagat diane jagat tresna tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai yang kau tahu, rembulan kan sumunar yekseni tresno kang tuwuh tanono liya mung sira wong ayu. wanutya ayu utama gambar arone kusuma mulat lan granta agawe
sungsong dikala ya esem mulir bait madu lindri nyawa netramu dasar lecir kuning aku rasa tresnaku ngambat arom tanku jiwa katon memanisi sekar pekat lan melati rinonce katon ilelo takan tiati jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku ada yang kau tahu Robulan kang sumuna nekseni tresno kang tuhu kan ana liya wong slira wong ayu oh tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku ada yang kau tahu Robulan kang sumuna nekseni tresno kang tuhu kan ana liya wong slira wong ayu tan ana liya wong slira wong ayu iya penak Bang Penak kok. Penak. oh sekno iki dadi dhisik kok gah nek kon yo gah ya ora Piye? no Piye met awak dhewe? ayo sik kok sekno Piye? Arak luru buk-bukan? Mabuk kobongan apa to iki? Iki cumi-cumi met. Ngambu cumi-cumi. Ndelok kelekmu jebule. Kecut-kecut tok. kecing to Kecit. Ayo met. Wis piye met? Wis yakin? Iki wis yakin met? ayo tak dudut oh dia dudut aja dudut Andel iki. Ayo. Wis yakin met? Iki jam piro? oh sekno Dan piye wis? lagi jam 2 iki Mat Loro mbahmu. Hah? wis Ya wis. nek kene sik Ya wis met yo. yo Yo solahke yo. yo ho ah ho hey Tepuk tangan buat Mas Komeng. Asik, sa. Yuk, gilirannya Mas Andes. Siapkan saweran Anda. Yuk.
Tepuk tangan lagi, yo semangat dibuat Mas Andes dan Cak Komen. Yo, siap, oh iya, asa, ada, suwek, aduh. Wes met, ra ono. 20.000 ke? Arom burat wangi lir Banjaran Sari. Arom burat wangi lir Banjaran Sari. Lintang kembang ing taman nedenge wulan kekalan kerlap Siap, Bos. kelip kaya sutya uga bronto asmara dasar angin gawa puspa aku putronto Arom burat wangi lir Banjaran Sari. Arom burat wangi lir Banjaran Sari. Ayo sikati-hati mas bodoh. Rika lintang kembang tawa nedenge wulan kekalan kerlap kerlip kaya sutya buka bronto asmara dasar angin gawa wangi puspa andutut rasa Arom burat wangi lir Banjaran Sari. Apa met? Weh, ono kancane ya, Des. Iya. Piye, Met? Ora sida bablas nih iki. Lah coba beli. iya
Ayo, aku wak dine gantian Met. Gantian kowe nyanyi. Podo-podo. Eh. Malah pedang-pedangan deh. Aku. Kidul kae apa manungsa dewa pakanane apa onde-onde Jawa Ayo para kanca taate ngagawa ben uripe ayam tentrem muga mulya kidul kae apa manungsa dewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taate ngagama ben uripe ayam tentrem muga mulya kidul kae apa manungsa dewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taate ngagama ben uripe ayam tentrem muga mulya Kidul kae apa manungsa dewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taate ngagama ben uripe ayam tentrem muga mulya yo ho ho. Kepiye deswani jipuk apa ora? Eman-eman lho. Aduh. Kuwi nang lubang, Tantangan iki. nang lubang buaya kuwi, Des. Lho. Ora ngono to. Sing mesti dudu duweku. Duwene sapa dek? Ana sing duwe ala joget duwite sapa dek? Dijoko ana ning kono. Dijoko kiwir-kiwir dek, dijoko mambu tengi. Iya, Des. Ora itu sih. Tambah kene kon rogoh medeni, Met. Kowe ngono. Kowe, Met. Aku rawani rogoh pisan. 20.000, 10.000 dik, 2.000 lan yuk 1.000. Malah mlebu gudangi apa dik? Iku ya gudangi anu. Iya. Tak antemane dik til. Mosok dil. Ora eman-eman. Apa? Adine ya eman-eman, Met. Nek kowe gelem joko, Met. Met. Piye? Ayo, Met. Tunjukkan kelakianmu, Met. Alah, Alah to. Met. Piye? Ayo kowe. Ayo. Joko, Met. Lho, Met. Mas cepet kowe. Aja kok Kowe duite kowe. Hah? Pecah 1.000. Ayo, jo wis Met. Kono wis siap e. Yo. Yo. Apa lebok wis yo. Kuwi eman-eman kok. Maka kok 2.000 tok lek. Tambu. Mambune lecing. Ayo, wis matur. Ya wis lebu ngono. Ora ang nyong ojeh, ora ang diwek-wek. Ngangel wis Met. Nggih, kula mboten wantun. Wis Wis matur suwun, nggih nuwun pangapunten. Bih waula